besar Sedirok Setia Kawan saking dusun Kali PP kang dipun pandegani dening Bapak Jai Oye. Dalu menika pagelaran Sedirok Setia Kawan dipun undang Bapak Sabeng utawi Bapak Simpeng nggih. Ibu Simpeng utawi Ibu Sabeng sekeluarga saking dusun Denok Wetan. Dalu menika pagelaran Sedirok Setia Kawan nyambut gawe bebarengan Riyad Jaya audio sound system nggih kagunganipun Mas Jerlindan nggih saking Denok Wetan kagunganipun Mas Jerlindan. Lan ugi kolaborasi sesarengan artis video syuting Mas Eko Uke saking Dawan Lor Sukodono, promotor wonten Mas Arsa. Nggih, coba dikei lagu Mas Ancur Lebur. Jajal dikei nadai Mas asline wis. Niki mung lagu Mas, nggih. Ojo sampai ancur atine. Masih bersama Setia Kawan original. Cek sound Mas. Ancur lebur, ancur lebur, rasane ati sun tahan yo sing kuya kepingin mati takute ati kudu riko hanam yati iman ya papa ajeng ngerti. Hey, masih bersama Setia Kawan original Riyad Jaya audio sound system Mangnya Ardis. Aduh nasib aku gari
isun lakoni aduh nasib aku Gelendi maneh ya wis kadung isun lakoni yo hancur lebur rasane sun tahan yo sing goyah kepingin mati satune ati kudu riko Eman yo tuh bapak aju gedi Sasa ancur lebur